Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki ngono yang ngono bapak seni petang kapakal opor semenar antepmu andika pangayomanku lair batin kowe siapa sing sayo sing rukun mong sajai andika samune kurang rendo tanda injih Kang Mas. Ayo Nduk. Solo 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 solo. Tintingan ben cetha. Sembrono. Matur nuwun Bapak Atin sekalian. Ingkang sampun kersa nimbali hiburan. Kangge ngiyataken seni kabudayan. Anggenipun agada perlu mantenan. Kula dongake ingkang nembe mantenan. Mugi-mugi mboten wonten alangan. Amin amin. Tansah antuk anugrahaning pangeran. Ya amin amin. Ayem tentrem seger kuwarasan. Ya sip sip sip. Paling penak dek dadi temanten anyar. Kenane lho Mas? Pengarak bubar pakaiane lukar. Terus piye Mas? Wayang asar wis padha mlebu kamar. Terus lanang lan wedok padha paling penak dik yen tadi pegawe. Mantap. Gaweane ringan atur akeh duwite. Anak loro padha tutuk sekolahe. Woyo kanggo contoh dik tangga ingkanite kendaraan. Woyo Ampun ngantos sami kebut-kebutan. Mangke mundhak saged kecelakaan. Kurang becane akeh korban kedrawasan. Ya. Korban cilaka pancen akeh banget. Piye Mas? Merga sing nyopir ada sami mboten enget. Ya. Pak polisi sing ngatur nganti mumet.
mergo kono kene dalane padha macet. Nek wis macet dik kabeh padha kapiran. Mas. Sing mangkat sekolah nganti telat pelajaran. Oh, ngono. Sing pegawe telat tindak kantoran lah bareng sing bakul tahu nganti lali ratoan tokan pasar dadi rame. Uang bakul tahu kok suwek jarike. Suwek. Waktu ngadeg dek ora ketok suweke bareng digedadak ketok tahune. Cewek rondo mbak kabeh tak kandhani. Yen jaman saiki kudu ngati-ati. Ya. Yen nganggo rok mbak kudu dirangkepi. Rangkepan aku, Mas. Mergo saiki akeh entuk mandi-mandi. Entuk mandi mbak marake bingung. Ya. Mula yen tak kandhani aja sambar gunung. Kala jengking saiki yen ngentuk marake mlentung. Oh, Mas. Mergo sing ngentuk kala jengking jero sarung. Endi, Mas? Wis Loh, tegese jare- wis. Oke jare jero aja sarung. buka-buka ngono. Lah ngopo? Aku kira rangkepan. Oke